Ojo ngremehne Mas yo kene gur bakul cilik bolo. Mas yo ngene iki pahlawan bolo yo. Yo lek jaman biyen jenenge pahlawan ki nggowo bambu runcing, keris, bedil, ngono kuwi. jaman saiki kan ya ora lah bolo. Cukup nggowo BPKB, nggowo sertifikat omah dilebokne bang jam pelos, Terus dipok modal-modale diputer, dibualekne nang bang sak bungane, ya ta. Melok gedekne bang, kenek gawe bayar BBJS kenek gawe bayar pajak. iya toh kena gaya ke nyukupi keluarga tanpa ngandalin BLT loh iku termasuk pahlawan iyo, jangan keremen nih bakul cilin ini iya toh perekonomian mandiri loh iyo toh wih loh iyo, okay? ekonomi kreatif kudu dikembang nih walao jadi si yang pahlawan ini malah si yang ngomong iyo walao wala, si gede-gede kono ke megur gaya ngatur bayaran iyo toh ngatur bayaran malah dikorupsi bareng-bareng yuk Pahlawan opal and realy Woi, wong cilik-cilik ini gak Oke, selamat hari pahlawan Selamat berjuang kawan Oke